gue. Lapo peringas-peringas koyo luwak. Mbok Wir, aku main teko kerja awak kok ora enak blas iki. Remuk kabeh rasane nek awak suprotol. Ada. Wis rene, tak pijet iki. Nono man koyo kendung. Enak. Enak lho. Enak epol. Mana lu bojo? Loro yo engko awake lagi ra enak blas iki. Tapi cepet. Ada. Nah, itu pas. Angin malah, enak belas sama ini. Aduh. Tenang aja, aku di solusi nih. Aduh. Aduh, apa yang nanti? Wah, ngerti aku. Ini pokoknya obat paling. Aduh. Wai, iki lho, kak. Wai, iki lho, kak. Wah, iki lho, Kak. Ibu masak di wae iki rasane enak lho. Iku obat kanggo masak, ora kanggo awak lara. Dikira awakmu mendoan.